monggo to kira. Apa ini? Karena aku tahu kan di sini. Kalau kudus, rokat bisa. Ini saya lo bukan lo. Bisa ngerti Pak. Iki penang ini. Penang itu Aku masih sofa nih. Sara. Ora kepesan pas sama dia ora didiek lagi. Tak urut ini. Ayam sudah nanti tak urut kuncing. Nggih. Ya semua nanti tak urut kuncing. Kunciran. Apa? Manis-manis pertama. Mesti gitu. Ojo ngombe manis-manis. Aku tak itu sama nih. Pak deh. Mau tak gosok ini kan ya. Pinter sih. Nyopet. Dapat sini. Karo watuk lah. Iku mesti gak padha ya. Nah, itu cuma robot ya. Mas gerene akeh ono. Saya di mas gerene akeh kok. Bayar itu ya. Banyak. Anak biro. Harga bosnya setahun. Produksi lah. Propetan bayar itu kan ini. Sing ngerono. Sing ngerono. Ono. Iki garungane bangun Boyo Demak. Semua kesempatan nek bayar. Lah, Meh koyo nadane koyo. Pak napas itu. Aku udah kenal beda kok. Jerake. pelok lah. Mangele pol. Kirim bayar di alim lho, seperti alim podo. Terus alim enggak? Saling Jepang. Cici dompet kok. Ayo nonton asale ngono lho. Serbete sing jar dulu ada tapi harga nek podo. Cilene harga, sarane alim cuma aku. Saya dompet lho. Oke. Oke anu. Terus ya, Mas. Di paketan. Sing mungkin tahun jaru negara tak ketemu aku. Nah ini wasis. Ya, bisa. Kelas-kelas. Saya itu pakai. Geret kita kasih ya. Terwati geret ya. Ini geret Pak. Makin pertama. Saya kan bisa pertama kok. Orang Songo. Kalau ini baru udah matro su mengendangi terus mulai berangkat berangkat sih mau ngin Tahu kan pakai kalau saya pas tahu udah baca. mau baca Cara jadi gendut nih. Gimana ngulang tadi. kalau kan itu nanti itu aja ini cuma ini anu nih baca di tengah kayak bulan ya Iya, saya menang ini kita. uji malah ini uji Kita tahu menang gitu. balik ya no Terus songo ya. Terus songo. aku pakai pakai wali deh mulai aku pakai sama pakai empat harus tahun no tahun lagi Orang kan sana ya lokasi Jepang. bolak balik ngono karena aku tekan Omah kene makno. Terus iki. Daerah Biasa nih. nang rodo sing keren ya. Ngono dhewe. Yo fotoan yo. Fotoan nih. sehat ini iki anak bocah gue terikat saat ini gunung dhewe entuk mati njaluk ya kok
Sumangga kangge pambukaning pangruwatan kapurih wonten ing mriki saking warga Pagelaran adicara barongan mangke mandhap langsung masuk ke ruwatan. Wekdal sasana sawetahipun kula semanggaaken nuwun-nuwun matur nuwun. Sumangga ora kathah. Lagi sewengi lho ya. Ya, Lho, Nyuwun sehat iki. Pun Kakang wing langut ngarep-arep besok kapan. Wektu 20 tahun kaya aku kepengin banget urip mulya. Yen mulya awake dhewe ya wis mulya. Iya. Pondo donya kabeh mau ya wis kecukupan. Wis kecukupan. Ning emane. Emane piye? Emane antarane pun Kakang lawan Sadi anggone omah-omah nganti 20 tahun kaya durung bisa sampurna. Kok sampeyan ngandhakake kalamun toleh omah-omah aku karo sampeyan kuwi mau durung sampurna. Ing ngarep sampeyan mau wis ngandhakake. Yen to babar karo bondo donya ya wis ora kekurangan. Ora luput. Heeh to. Arep kepingin apa wae iso kasembadan. Ning mundine kok sampeyan kuwi mau ngandhakake nek durung sampurna. Mbok ne. Heeh. Wong omah-omah ing mengkone bisa sampurna lair tandesing batin. Iya. Ing papan kono yen to anggone omah-omah kuwi wis kecondokan putra utawa momongan. Ana tembung Jawa kae duwe anak, ngono kae. Oh. Monggo Heeh. pun Kakang lawan Sadi nganti 20 taun suwene durung nate momong putra ngemban anak. Monggo yen to wis kagungan putra ing tembe mburine besok yen to pun Kakang lawan Sadi wis suruting Sang Hyang Bagaskara sing bisa mikul dhuwur lan mendhem jero marang derajating wong tuane sak kloron kuwi anak ing mengkone. Kakang Pendho. Mbokne kepriye? Ya wis, saiki nek sampeyan kuwi mau ngrembug bab perkara gene ngopo? Le omah-omah aku karo sampeyan wis 20 taun, ning mundine nganti wektu dina saiki urung pinaringan wujuding momong. Kaya ngono ya. Kakang, suwi banget aku go kepengin banget medharake unek-unek ing atiku. Nanging mundine dina iki malah sampeyan kuwi mau ngandhakake perkara kuwi ya tiwas kebeneran. Kakang, Kepriye, Mbok? jane wis suwi banget lho. Aku kuwi mau uga ora beda karo sampeyan. Ngantu-antuke besok kapan to aku kuwi mau pinaringan wujuding momongan. Diibaratke aku karo sampeyan kuwi mau omah-omah, heeh to. Iya. Iso bakoh, heeh to. Kaya ngono Ora ya. gampang ucul lan ora bakal gampang kena godha.
nek aku karo sampean kuwi mau wis ana wujuding talining katresnan ya anak. Ora luput kenggok kandhakake. Ning Kakang, Kepriye? ya sing gedhe pangapuramu. Yen to nganti wektu dina saiki aku urung bisa menehi turunan karo sampeyan. Aku nglenggono, mbok menawa wae kabeh kuwi mau sing dadi wanita gabuk, dadi wanita sing ora sampurna ki aku, Kakang. Ngene. Iya. Mbok ne. Pun Kakang ora ngluputake marang si Adi ku ora. Ya Iya. mong mbok menawa lakone pentolan tembem ing mengkone kudune nemahe lakon kang kaya ngene. Ning aku percaya. Heeh. Marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat sok sapa wae kawula utawa pawongan yen to ing papan kono gelem memintu marang nugrahaning Gusti ndak kira bakal kastekan kang dadi sediane. Kakang Pentul. kepiye? Nek jane yo, nek bab perkara sabar aku kuwi mau wis luwih sabarku. Heeh to. Kaya ngono. 20 tahun kuwi mau ora wektu sedelok lho, Kakang. Heeh Kaya to. iya aku ora Dadi- ngluputke. Heeh. Dadi nek bab perkara sabar kuwi mau ya wis luwih sabar. Ning yo sadurunge aku njaluk pangapura karo sampeyan. Gedhe pangapuranipun Kakang tumrap marang si Adi. Heeh. Yen to wektu dina iki aku karo sampeyan kuwi mau urung pinaringan wujuding momongan. Ning mbok menawa wae aku karo sampeyan kuwi mau diuji ana ngersaning Gusti Kang Akarya Jagat. Kaya Sepira to kesabaraning aku lan sampeyan. Yen to ing mengkone aku karo sampeyan kuwi mau gelem sabar, mesti wae Gusti Kang Akarya Jagat kuwi mau bakal welas asih. kaya Wis ana tetembungan. heeh. Kandhane para pinter Winasis kae, kae. heeh. Kandhane para pinter kae ana tembungan innawoha ma'asobirin. Maksude utawa intine Wong utangi lali ora gelem nyaur. kok iya ngono. Sing tegese sapa sing gelem sabar kuwi dadi kekasih Gusti ngono. Mestine kaya ngono. Heeh. Mbok ne. Ing papan kene awake dhewe rumangsa sabar gelem nrimo opanane. Ya mong. Sawetara anggone awake dhewe padha sapet jagong. Iya. Kae sawangen. Ana sak ngarepe omah kok ana swara prenjak kang ganter banget. Kakang Beto. Kepriye, Mbak? Aku eling kandhane wong tuwa-tuwa biyen. Yen to ana prenjak nganti mes saenggo sedina kuwi minangka pratandane arep ana tamu ngono. Mbok menawa lelakon iki bakal nemahi apa kang tok kandhakake ing papan. Kaya ngono muga-muga wae Coba Kakang Beto. dinteni sawetara ing papan. Heeh. Mbok menawa bakal ono Iya. kahanan nuju Bromo. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Soibu. Ing mriki mboten kok teges kula nika tambuh kalian jengandika sak kulawarga mboten. Jer nembe sepindah menika kula mangertos kalian pasuryan jengandika sak kulawarga. Lajeng kepareng ing mriki kula badhe nderek nepangaken jengandika sak kulawarga menika piagung saking pundi lajeng dipun paringi jimat asma sinten Bapak saha Ibu Kula saking Tegalombo. saking Tegalombo. Asmanipun sinten Bapak? Ainun Najib. Bapak Ainul Najib. Paweste menika napane jenengan? Garwane kula Garwane jenengan. Garwanipun dipun paringi jimat asma sinten Bapak? Ibu Gustini. Ibu Gustini. Bapak Haji Ainul Najib sapa Ibu Hajah Gustini. Wonten wigatos ingkang pundi jengandika sak kulawarga sowan teng daleme kula teng rompoke kula ing dalu punika katuran matur Bapak. Asal kula mriki sepindah silaturahim kaping kalih ajeng masrahake putra kula dalar setunggal. Bapak Ainul Najib saha Ibu sowan jengandika sepisan kala wau silaturahim ingkang angka kalih badhe masrahaken putrane jenengan dumateng kula. Kula tak takon nggih Pak. Napa jenengan kagungan momongan utawa kagungan putra namung setunggal mijil kagung menika? Nggih. Leres. Boten kagungan tunggal malih-malih. Menawi tiyang sepuh biyen ujare ngakandha sok sapa wae pawongan mongko duwe putra kagungan momongan setunggal. Ing mriki mijil kakung.
kenging kawastanan bocah lair ontang-anting. Lajeng ing mriki badhe kapasrahaken dumateng kula. Napa kintenipun Bapak Haji Ainun Najib ikhlas maringke putrane dhateng kula? Ikhlas. Lahir batin. Nggih, lahir batin. Nggih, niki bapake. Malik Mas kula tak takon sing nggembol 9 sasi 10 dina. Wangsul dumateng ngandika Ibu Haji Agus. Ing mriki kula badhe nyuwun pirsa, cunduk kalian Bapak Haji Ainun Najib suwanipun badhe masrahaken putrane dumateng kula. Napa kintenipun Ibu Haji Agustini ikhlas maringke putrane dhateng kula? Ikhlas. Lahir batin, Bu. Lahir batin. Mengke gek getun utawi keduwung? Boten. Boten. Lajeng menawi to jeneng ndika kekalih ikhlas badhe maringaken putranipun dumateng kula badhe nyuwun pirsa. Putranipun ingkang badhe dipun paringaken dumateng kawula menika dipun paringi jimat asma sinten, Ibu? Wahyu Elias Pratama. Wahyu Elias Pratama. Nggih, cetha Gamblang Turwijan. Anggen jeneng ndika matur wonten ing ngarsa kawula. Ing mriki kawula badhe nampi putra jeneng ndika ing sak manggenipun. Nggare bocah bagus Wahyu Elias Pratama. Wiwit bengi iki sliramu wis dudu putrane Bapak Haji Ainun Najib, Ibu Haji Agustini. Ning wis diparingke marang Raden Beno lan Nyai Tembem. Sampeyan dadi anakku mriki. Nggih, mriki Mas. Wangsul dumateng jengandika Bapak Haji Ainun Najib, Ibu Haji Agustini. Ing mriki gandeng putrane jenengan sampun kula tampi Bapak Ibu. Ing mriki boten kok teges kula nundung kalian jenengan sak keluarga boten. Monggo sebut kundur pangastunipun ing kula suwun mugi rahayu widodana sekalian ing tampi kundur. Ayo salaman kali Bapak riyen, salaman kali Bapak, salaman kali Ibu. Iya. Sampun monggo sugeng kundur. Sampeyan aja mulih, sampeyan dadi anakku. Mbok nek kepriye? Diibaratke wong inang durung nganti abang. Heeh to. Dadak wis hang layoni ana tamu sing ing kene mau nek ora krungu saka nek ora luput saka pangrungonku saka Tegalombo ya. Saka Tegalombo. Panjenenganipun Bapak Haji Ainun Najib, Ibu Haji Agustini. Sing teko nang rompoke awake dhewe. Iya. Malah ing kono peparing wujuding putra sing saiki wis keton gedhe banget. Wis gagah pideksa. Bocahe bagus tanpa cacat. Lah iki ana tetembungan kae. Angge-angge orang-orang ora melu gawe. Kari momong, kari perintah. Oh ngono. Lah ngene iki rak ya jeneng aku karo sampeyan ki bejo kemayangan to. Suwele ngantu-antu besok kapan iso duweni momongan. Ning ora ngerti sangkan parane ngerti-ngerti ana tamu saiki peparing putra sing wis gedhe. Kaya ngono. Ning yo ngene Kakang. Kepriye, Mbak? Jeneng bocah kae ora kena dihapusi, heeh to. Bocah kae ora iso goroh. Arep kepiye wae, heeh Ibu Haji Agustini. Kae wong tuane sing ngandhut ora luput sing lairke. Dadi upama kon milih ngono, kon milih ya Le, upama kon milih ngono milih ibu iki apa kae? Jawab jujur. Milih kae. Lho kae sing nggih cakang sasi 10 dina kok iya. Ning ya aku keling marang sliramu, Mbok Nek. Najan iki mung putra titipan ning anggepen rengkuwen kaya putrane si Adi dhewe sing lahir saka garbane si Adi. Aja kok beda-bedakake najan iki mung anak titipan. Kakang Pentul, pinjan iki ora usah kuwatir. Ing mengkoni senajan to bocah iki dudu aku sing gembol utawa sing lairke. Ning ing mengkoni bakal tak rengkuh lan tak anggap kaya dening sempalaning kulit dagingku dhewe kok. Kaya Mbok Nek emane. Bocah kang diparingke pun Kakang lawan si Adi ki mau ing papan kono ana emane lan piye? Jalaran rikala semono cunduk lawan ature wong tuane sak kloron. Bocah iki mau duwe reket Nandang Sukerto utawa duwe sengkala. Lah bocah lair ijen tanpa tunggal. Kena darane bocah lair ontang-anting. Kamangka. Iya. Sok sapa wae ujaring akondo, ujaring sepuh biyen yen ing papan kono ana wong duwe anak, mongko duwe reket utawa Nandang Sukerto, duwe sengkala. Kuwi kudu tuwa tuangganing wong ing tanah Pulo Jawa. Lah ana ing papan kene
pun Kakang kelawan Siadi yen diarani ayasa sepuh ya durung sepuh, enom ya wis ora muda tumarana meneh. Lah ben selamet keluargane awake dhewe lan anakmu ing menggone. Wiwit dina iki aku bakal nyelamur laku ora nganggo tetenger Raden Pentul. Nanging seksenana bumi langit sak isine wiwit dina iki pun Kakang bakal jejuluk Kaki Legaye. Mergo bocah iki mau duweni Sukerta, sampeyan kudu nganggo lelaku nganggo jejulukan jeneng Kaki Legaye. Kaya ngono. Ewon dene sakwise pun Kakang nglamur laku jejuluk Kaki Legaye. Siadi ing papan kene ben slamet anggonmu momong anakmu lanang siontak-ting. Aja nganggo jeneng Raden Tembem. Nanging Siadi bakal tak singitake, tak wanehi tetenger. Nini Legaye. Sampeyan tok dadi aku uga nganggo jejulukan jeneng. Wiwit dina iki yen pun Kakang nimbali Siadi ora Nyai Tembem nanging Nini Legaye. Nek aku mau sampeyan kudune Kaki ngono. Kaya ngono iya. Ya wis Kaki, yen to kabeh iki mau minangka srana slameting anakmu, aku ming manut lan sarujuk wae. Nini Legaye. Heeh. Bareng pun Kakang lawan Siadi padha nyelampur aku. Ana ing papan kene ana sakjroning rompoke awake dhewe anakmu lanang. Sing biyen kae diwenehi tetenger dening Bapak Haji Ainun Najib Ibu Hajah Kustini kae diwenehi tetenger Wahyu Elias Pratama. Gandeng wis diparingke Kaki Legaye lan Nini Legaye anakmu lanang ben selamat nganti besok pratenggelahan dina iki bakal tak selamurake laku bakal tak tambahi tetenger Wahyu Elias Pratama Joko Jelagur. Anakmu lanang tak tambahi tetenger Joko Jelagur. Dadi aku nek upamane nimbali karo anakmu kudu kenang Jelagur ngono. Aku tak meling ger pecap terus Wahyu Elias Pratama Joko Jelagur. Mengko yen ana tangga teparo kang nimbali awakmu utawa seliramu Joko Jelagur sampean semaur nggih dalem Pak utawa Bu ngoten nggih. Kanggo syarat sarana ben selamet nganti besok kaken ninen-ninen sak keluargane njenengan sedaya. Ngaten nggih. Dalem Bu, Pak. Nggih. Urung Bocahe jan tegas. Aku ya seneng nek ruwatan ngene iki. Mbok nih. Iya Legaye. Sakwise pun lawan Siadi wis padha nyelamur laku anakmu lanang si Joko Jelagur. Ing papan kene wis ndak singitake kepinginipun Kakang. Aku kepengin banget golek pangupa jiwa kanggo penguripaning keluargane awake dhewe lumeber marang anakmu. Aku tak budal nyambut gawe ana Kutaraja kang gedhe kono. Oh, dadi ngono to. Heeh. Mergo sampean rumangsa saiki tambah jiwa. Kaya ngono. Terus sampean arep lunga nyambut gawe. Kaya ngono iya. Kaki. Nini Legaye kepriye? Yen to ngono kersane sampean aku ming jumurung, apa sing dadi keputusaning sampeyan ning? Yo sadurunge sampeyan kuwi mau budal yo ning papan kene aku duweni penjaluk luwih dhisik karo sampeyan. Sliramu duwe penjaluk, duwe bebono. Sadurunge aku budal nyambut gawe. Iya, Kaki. Banjur yen pun Kakang bisa mujute coba matur marang pun Kakang. Kaki, saklungane sampeyan ning papan kene sing sampeyan tinggal ki ora ngomongake aku. Uga anakmu lanang si kenang Ora luput si Joko Jelagur uga. Kamangka ing ngarep sampeyan mengandhakake nek anakmu lanang kenang Jelagur iki bocah sing duweni Sukerta. Dadi ing papan kene kalamun aku ning omah ora ana rewange aku rawani. Mula ing papan kene sadurunge sampeyan budal, aku njaluk kanca rewan Kaki. Kinene mengkone bisa ngrewangi aku njaga keselamataning anakmu kenang Jelagur. Kaya ngono. Iya. Nini Legaye. Yen ing papan kene Siadi njaluk sabiyantunipun Kakang kanca rowang kanggo njaga keselamatane lan njaga bau kanan kiri anakmu lanang si Joko Jelagur ora bakal kabutan. Aku eling rikala semono, Duk rikala
Ibu Kustini nglairake ponang jabang bayi anak lanang Wahyu Elias Pratama lair Cenger ana ing jagat raya kae duwe kadang duwe sedulur 4 5 pancer. Kang kena diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Iya. Kakang Kawah Adi Ari-ari biyen kae wujude badan alus. Yen to si Adi njaluk kanthi banget kanca rowang sedulure 4 5 pancer si Kakang Kawah Adi Ari-ari kae. Ing papan kene tak ciptane, tak sidikarane dadi badan kasar supaya teka nang pengarepane awake dhewe lan sabiyantu njaga marang keselamatane anakmu lanang si Joko Jlagon. Oh, kaya ngono ya monggo Kaki. Ayo, rewan-rewangan memuji marang nugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Sedulur 4 5 pancer Kakang Kawah Adi Ari-ari sing jaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan jagat kidul. Sopiah amarah alu amah lan mutmainah. Padha prapta ing papan kene. Nggih, bocah bagus.